Spesial perform dari Singosar Lojoyo. Kami hadirkan Sang Burung Raja Wali untuk Anda. Selamat menonton, semoga Anda terhibur. Selamat menyaksikan. Ada Sang Raja Wali kembali hadir untuk Anda. Ayo kira nyambut gay alam-alam terkelakon, geliak-geliak awaton kecanda. Yo. Jos. Hey, au. Hei, ho, a, ho, ya, di OTW kan. Hei, masih bersama Singosar Lojoyo saudara. Yo, lanang wadon kang mergani susah hati lu goreng pasiran ayo rodo ngaloran le lanang wadon uber-uberan. Yo nyambut gawe alon-alon yo le. Tos, yo. Gandeng tangan nong pikiran pikir pesisir gerajakan bisik-bisik semayana matri janji orang piara sir-sirana bigandangan gedeng asli Banyuwangi. Yuk. Satu penampilan Sang Raja Wali. Hoi, jos, jo, jos, je. Yuk.
Sayo mak kembali sasono pagelaran agung. Wah, ah, hi. Oh ah, Jos. Ayo ger, makaryo sing becik maneh yo ger. Irungokne yo le. Alon-alon tur kelakone. Osi. Ayo le. Gilir gumantos, tari sekar jadilan persiapan. Ya. La. Ayo. Alon. Hei. Hei. Oke, hadirin sekalian yang kami hormati malam hari ini, telah kita saksikan bersama satu penampilan sang burung Raja Wali Singo Sardojoyo yang sahun paripurna menghibur panjenengan semuanya. Dan di sesi yang kedua, kami hadirkan spesial perform untuk Anda, Tari Serimpi Sekar Jadilan. Selamat menonton, semoga Anda terhibur. Semoga mau jadi pun Tari Serimpi Sekar Jadilan. Para widodara Singo Sardojoyo kang sinebut Tari Serimpi Sekar Jadilan. Aturaken sugeng ampirsani. Nyambut gawe maneh alon dulur. Ayo na. Hei, yo sakit arele. Hei. Oh, ah. Urip selagi ketiban lintang. Lela Gemerlap cahaya sinare terang. lo. Kesana lagi kejagaan. Jos. Egolane. Surat ke empang. Asik. Hosa. Ayo. Rasa seneng sun ora kejagaan. Lela lo. Duwe temenan macam sampean. Lela lo. Wonge bola diberi Tuhan supaya sewa kandang seempang. Goyang kembali Tegir Pasir Lumajang bersama Singo Sardojoyo. Yuk, cul.
Yo. Biayai kaya neng mata. Bener kakang arep temenan. Bakar tulung ku pendamping sampean. Ngomong karo bibilan mama. Lamaran sampean pasti diterima. Rasa seneng son ora kejagan. Duwe demenan macam sampean. Wonge ora diperhitungan. Pai sewa tangkandeng seempat. Ayo. Oke, dipun Sinta semua. Sadurajaya lagi. Asik, terima kasih Bu. Terima kasih. Monggo pun dipun aturi, pun apa Didi nggih. Kalian dereke kangge nyawer tari Sekar Jadilan. Monggo pun. Yo, cul. Iya satablekan iki. Yo, yo. Ayo re betua kabere. Tuhan gak nekano maneng, iki niate Tuhan. Ayo dulur-dulurku kabeh wong Badas, betua. Nggih. Lek mboten nyawer rugi nggih, Bu. Ayo gak nanggap maneng. Nggih, Pupu dina iki reoke Mas Iwan saking Bagu. Makaira teng dalemipun Bapak Didi sekeluarga nggih. Yuk, monggo Mas Agung. Lanjut. Yo. Sinta Sadurajaya. Wah, asik. Ayo. Semoga Sawer-sawer. sing pada nyawer dipun semanggaken. Oh. Monggo Pak Bu, yang pada nyuping aturan misedaya. Yo. Aran pokok Hey. nongkrong sesikan. Iki ae. Aran nalin nanggal sepisah. Tanggal sepisah. Kulit kuning lari kuning langsa. Lari di kuning langsa. Gawe hanyawan ngelek itu gorokan asa. Yo Mas Iwan curahkane Bagu kerajaan panggonane. Yo, col. Pokong semok, pokonge sokok. Ayo masih digoyang masih. Sos. Hey. Eman moto sing digondel. Sing digondel. Habis sesikar lari, sikar ke pondok. Gawe gereget, kudu kepingin Goyang kembali. Sawerane, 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 sawerane. Ampun supe. Ayo mana. Sawerane, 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 sawerane. Yo kendang rene. Bokong semok, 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 bokong semok. Potonge sapa semok? Rambut disangkul, Hey. sanggul, nganggo cocok. Nganggo cocok. Bokong semok, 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 semok. bokong semok. Potonge sapa semok? Rambut digelung, gelung, gelung, digelung mere. Digelung mere. Sopo piye?
oh, yo, oh, ah, oh, to. Ayo, ayo. Terima kasih. Ayo cari joto kulo dereng le. Ayo metu ore. Molo teko bangke sedhi. Aran koko nongkong sesingkat aran angin nangga sepisan kulit kuning lari kuning langsang gawe nyawang ngelek itu gorokan asal Mas Iwan curagane sing osor dulu jaya kang arane. Kokong semok, kokonge sopo Eman-eman moto sing dinggo ndeleng Lambi sesikar lari, sikar kepundung Gawe greget, kudu-kudu kepingin ngantuk Sawirane, Ayo. sawirane, Monggo. sawirane, Rene. sawirane. Sawirane, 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 Rene. sawirane. Kang salewu wae. Kong semok, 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 semok. kong semok. Pokok gede kopi semok. Sakuti sanggul, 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 nganggo sanggul. cucu. Pokok semok, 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 semok. pokok semok. Pokoke opi semok asik. Dikelung, kelung, kelung, dikelung miring. Sopo biae keperko, mesti ngomong melongo. Pokok semok, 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 semok. pokok semok. Pokok gede semok. Rambut disanggul, sanggul, sanggul, nganggo cucu. Cocok. Pokok semok, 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 semok. pokok semok. Pokok gede opi semok. Cocok. Ayo, masih. Dikelung mere. Hei. Oh, eh. Mesti ngomong. Matur sebanduwul kasampun nyawer tari kajadilan nggih diparingi sak tembang malih pun. Heeh mbok bilih tasik itu dibadhe nyawer napa Mas? Nggih. Nggih, cek liyane mawon napa pun. Yuk, grikis Mas yuk. Yuk, col. Yeay, au. Gereke sadu udan gereke Dan kerikis Soyo suwi antar gluduke Abu ori konangis
Apa tahan dirasakno eman-eman duh di eman-eman kari seru riko tangisan Rikota bisa aduh ojo wedi kelangan Edung jodoh sing kepiye wis paran-paran jodoh sing bakal ngeliat ngono to Mas yen wis jodoh gak kira salah dalan iya toh ayo ngono ya mana singa Sadula Jaya ada ning pira sing duwe matur reja ada ning Kiki ayo kari manis kurang manis tambahi apa kurang manis tak nyawang riko wis yo wis dong riko mikir sing kuno kari manis kurang manis tambahi gula kurang manis tambah ana gula wis yo wis yo wis pikir apa kerasa yo eman-eman duh di eman-eman ala eman-eman kari seru riko tangisan rikota isan aduh ojo Mas wedi kelangan orang ira lo deh dong jodoh sing bakal ngeliat yuk digawe kembali bersama Simosar Dulojoyo Tegir Pasira bergoyang yuk iki cul lho barange pancen oke iya lho Mas asik satu ah ala kering-kering soko alon senengane sing kering-kering no jare Mas oh tenane ngono to nek iki pun siap sedoyo iki lo barange ayo kari manis kurang manis tambahi rondo kurang manis tak golek rondo wis yo Wis yo wis. dong riko mikir sing kuno maneh Yo. kari manis kurang manis tambahi gula kurang manis tambah ono gula wis yo wis nang dipikir apa kerasa maneh no Mas ayo bae kari manis ye kurang manis tambahi rondo sing manis mau esem manis diko wis yo wis yo wis dong riko mikir sing kuno
Mas Agung dilanjut balik. Hei, hei, ya, ayo dekol lalali. Hei, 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 jah, Hey, hei, yo, so, ya, Yo, oh ya, tiye kolmane ya, kolane, oh yo, ya, jos, la, as, hey, yo. Oke, kita tinggalkan satu penampilan tari Serimpi Sekar Jadilan yang sudah menghibur panjenengan semuanya di malam hari ini. Dan masih bersama Singosar Dulo Joyo untuk Anda, dimanapun Mas Iwan Ugining anak sangi Bagu Pasirian. Kembali malam hari ini bakal mempersembahkan satu kreasi yang dari Pulau Dewata Bali. Kami tampilkan Sang Leak Bali untuk Anda. Selamat menyaksikan. Ayo ger, yo, out. Ya, hei, hei, sos, ayo rada ngaloran le, rada majuan, ayo le, rada ngaloran gini. Awas, ayo ger, tutuno solak ridang muyong ger. Ya. Ayo kok dicawal pecil. Ayo. Monggo Mas Agung dipun tembangaken sing kang sae malih. Ayo, as, go, hey, ugi boten kesupen dipun tembangake Ika Sekeco. Masih bersama Sang Leak Bali untuk Anda saudara. Monggo pun Adik Ahmad Mahis ditumpani ogo-ogo ger ayo ger. Jange
pribadi. Jangan, Jos. Elo aji tetap lestari. Janger janger ala kijang. Janger janger. Janger janger ala kijang. Janger janger. Janger janger. Janger janger. Abli, ayo beli. Pribadi. Pribadi. Janger janger janger. Elo aji tetap lestari. Digawe oleh bersama Singo Sardulojoyo. Monggo bero untuk majuan ini mas. Awas, monggo pun. Mungkin keluarga besaripun Bapak Didik ya. Derek-derek yuk gagane pona-ponane. Sing kersa numpak gogo, ayo ditumpaknane. Wah hei, coa. Ora hore landap lirikane. Oe oe oa Ora hore o. segeser goyang pokonge. Lale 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 lalo. Ah hei, oa. Ayo rame rame. Konco podon junjung budayane. dayane Janger janger ala kijang. Janger janger. Janger janger ala kijang. Jaget janger ini asli bangsa pribadi. Pribadi Janger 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 elo aji tetep lestari. Elo aji mugi tetep lestari. Hei, oh ah, oh ah, ho, ah, hei, ah. Ah, oh. Oh, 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 ta. Ayo Mas To. Hehehe. Jose. Awas yang bagian mau go dipersilakan adik-adik ya. Terutama adik Ahmad Makis. Ayo. Raore. Lanjut Yo yo. Ya ya. Ayo rame
Yo, hei, ayo ger, hilir kumantos. Ho, ho, yo, ho, yo, yo, hei, tos, hei, la, ayo, hei, Hadirin sekalian yang kami hormati, kita tinggalkan satu perform sang layak bedang tari Oko sampun paripurna menghibur panjenengan semuanya. Dan di season yang berikutnya kami tampilkan satu kreasi, salah satu kesenian kota Using Banyuwangi, ada tari gandrung Banyuwangi. Singo Sardulojoyo untuk Anda. Selamat malam, selamat menyaksikan. Ada tari gandrung Singo Sardulo Joyo untuk Anda. Bos, ayo rada ngalaran iki. Kadang bulan ing pesisir Banyuwangi. Jos, hey. Bulan ing pesisir Banyuwangi. Kinclong-kinclong sekorone kaya kaca. Kinclong-kinclong sekorone kaya kaca. Esuk sore lanang wadon padha teka. Padang bulan 15 tanggalane. Padang bulan 15 tanggalane. Chandra Dewi katon ayu yo sinare. Chandra Dewi katon ayu yo sinare. Lanceng perawan keredoan Yo nyambut kayak mana alon-alon yondo kesarangan Singo Sardulo Joyo berdalu menika Manggarateng Sasono Palganagung dalemipun kembali sekeluarga nggih. Matur sembah nuwun. pesisir Banyuwangi. Banyuwangi. Padang bulan ing pesisir Banyuwangi. Banyuwangi. Kinclong-kinclong sekorone kaya kaca. Kinclong-kinclong
sekorone kaya kaca esuk sore waton padha Tembang ingkang angka tunggal Padang Blambanjang nggih kangge amiwiti tari gandrung Singosar Dulojaya dipun semanggaken dipersilakan sedaya keluarganipun Bapak Didi Bapak Wakil sekeluarga kalian derek-dereke dipun aturi miyos teng pagelaran kangge nyumping tari gandrung Banyuwangi Singosar Dulojaya ugi boten kesupen kalian dipun iringi tetembangan Banyuwangi sing kepenak ingkang sekeca malih. Sumangga. Woi, sumangga. Ingkang badhe nyumping dipersilakan mobil banyak kersa oke. Mau sampai foto setik jalan. Begitu lupa dikasih Singosar Dulojaya ama yang bagyo hibur pamiarsa dateng sasono dalu menika dipun semanggaken badhe nyawer sedaya pun anase dupanang seati liwati teko panase geni mergawa lanang kang jalari loro ati lali anak rabi kekowo nafsu bisike setan mentolo ninggal riko duka kang nelongso anak keleleran parang dosa ison salah parang masih bersama Singosar Dulojaya untuk Anda ugi bakar sarengan Mutiara Audio by Sound System ugi kata kula ada Mas Rega jika gak ada Republik dulu ya Pantur semangat yo yeay jos o a e o e o yo janjine biyen riko janji walasing ayo le saya dijogeti dhewe le tapi nyatane yulayani layani awak isun percaya mergo ayo Bu Bos riko saiki saiki isun keloro-loro sijine bos sampe ketinggalan Mas nggih Katurke enten kali nggih Tuban nasihati doa liwati Liwati. teko panase geni merkowo ngelanang kang jalari loro ati lali anak rapi nasihati tembakan kaping kali kangge ngiringi tari gandrung Singosar Dulojaya nggih gandrunge wonten kali disawir sedanten telu menika Singosar Dulojaya makarya sarengan para kadang Mutiara Audio by Sound System monggo sedaya oke derek-dereke Bapak Ibu tuan rumah kangge nyawer tari gandrung Banyuwangi pilih derek-dereke utawi para sinuwun sing badhe nyawer dipersilakan nggih pamundutanipun lagune Wurung Mas Hey
tak noni. Yo, pokok bapak-bapak ibu-ibu, mas-masih bapak Kang badhe nyawer. Katuran bias tempat gelaran pun dipun semanggakan. Yuk. Sawer Mas. Sawer. Singosa dulu Jaya lagi. Masuk deh. Ayo goyangannya Mbak Ana. Ayo Bu Bos, golane Bu Bos. Boro. Apa pun? Iya. Iya. Panggilan buat Mas Sukro. Sinten? Sing diwangi iki. Apa wae? Dipun aturi nyumping pun. Apa sampai ketinggalan? Yuk. Ibarat karimuluke tetampe dadi nang urunge dilan urunge kepilu oh terima kasih bos temenane bengi apa cari Bunda Harail iso riko tinggal menyang ini masuk lagi mau wae kene mah oh sampai ketinggalan dipun suwun kangge Sukro Pandi jenenge heeh dipun aturi pun kabeh moto wis arep rapi pungkase woro ora sida kabeh moto ayo Bu Bos jogetane Bu Bos kabeh terima
Donde tapi wirangke Hey Ah nutupi rai So godhonge Sos. jati Oh oh keplonong loro wis arep rapi pungkase woro godhonge jati keplonong loro wis arep rapi pungkase woro Kangge angiringi tari gandrung Banyuwangi dalu punika Mas Agung dipun paringi sepisan malih tetembanganipun nggih nggih Bu Bos apa jarik monggo masih ada waktu nggih tembangane sepisan malih pun nggih Mbok Bile tasik enten sebetulnya nyawer malih mboten napa-napa. Mumpung masih ada waktu dipersilakan pun nggih. Yuk, Cul. Yuk. Alon. Oh, masih bersama Singkosar Dulojoyo. Ayo, boleh jualan arek ini. Abyang rupani. Kembali bersama Singkosar Dulojoyo saudara. Ayo le. Jare yoto kula dereng mulai mau le. Hoi. Gedhi rasa rumangsa rika bola bali kari dilarani jo salano kadung dison keliya kadung sun wis ati nang ngarepan mata nyanding wong liya perine ati kaya atene sun
kasih satu penampilan tari Gandrung Banyuwangi Singosar Dulo Jaya Ika sampun menghibur panjenengan pada malam hari ini. Dan masih bersama Singosar Dulo Jaya saudara. Pada malam hari ini spesial perform untuk Anda. Satu kreasi dari negeri tirai bambu Cina. Kami hadirkan tari barongsai untuk Anda. Selamat menonton. Semoga Anda terhibur. Terima kasih. Tari barongsai. Oke, kagem kami dulu yo, ikatin rumah tes yo, boro kadang boro sinoman. Oke, nyuwun tolong bisa diantar kopi hitam ke atas panggung. Terima kasih. Yo. Yo, yo. Ayo le. Hey, ho. Yo, Tos. Ayo. Ini tari barongsai milik Mas Iwan, sang pimpinan Singosar Dulo Jaya. Ayo rada ngaloran maju anak. Yo, hey, lah. Ayo Pak Liis nyambut gawe sing apile. Yo. Ayo Mas To. Ayo rada ngalor Pak To. Ayo geser ngalor sini. Oke. Masuk. Singosar Dulo Jaya, Singosar Dulo Jaya, Mas Iwan Mbak Ana curagane mbaku kerajaan Pasirian panggone ong leyang leyong barongsai. Yo Singosar Dulo Jaya, Singosar Dulo Jaya. Mohon Bapak tuan rumah kantoran nyawer tari barongsai. Pimpinane mbaku kerajaan menika panggonane ong leyang leyong barongsai. Oke. Dibos penggagen. Organipun Bapak Ibu tuan rumah nggih. Kangge nyumping tari barongsai. Hoi. Yo. Yo. To. Ayo rambe-rambe tonton reok sing bagus rupane Singosar Dulo Jaya arane Mas Iwan niku pimpinane. Ayo diseser le. Yo. Hei, jos. Ya.
matur semandu pun le. Hi ho ha hi ho hi ha ho ha hi ho yo ayo o cha hei a o a hei ora a o asik asik hoi ya lala ayo pangganong persiapan oke hadirin sekalian yang kami hormati satu penampilan tari barongsai sudah menghibur Anda semuanya pada malam hari ini. Dan untuk kreasi berikutnya, kami hadirkan untuk Anda satu penampilan tari bujang kanong untuk Anda. Selamat menonton. Semoga Anda terhibur. Selamat menyaksikan. Awujud sang pati pujangga anom kang sinebut tari bujang kanong. Le, ayo nger. Wis ditiwancine anggon makarya ing dalu menika. Ayo. Ayo le. Kompresore ganti formasi le. Wis ditiwancine tari bujang kanong. Ayo ger, i OTW kan ger. Ayo, hei, yo, wujude sang pati pujangga anom. Sing tenang ae nak. Ayo le. Lek gawe topeng ketoke medeni le. Lek ndak gawe topeng tambah medeni. Ayo ger. Lah, ayo penganong ke awak iki le. Ayo ger, bersama Mas Gonang nafas tua jiwa muda. Ale profesi lah. Ayo ger, iya nyambut gawe bolomu saiki le. Sandalena lah. Oh. Zacaca. Jos. Au. Jos. Ya. La. Cia. Hilerku mantos. Ayo le.
Gantosan siapa dia siapa? Sindu tiga berlian jari penceng iki le. Ayo bersama Singosar Dlojoyo penggandongnya sak bolo sak paket le. Ayo si becemat. Ya, au. Oh iya, ais. Hui. Jos. Oh lepek caca eko tandang gawe marne le. Hei, iya, os. Oh, caat. Duh. Ayo, sing duwe putaran maut iki le. Londonge di bom dak obong, di kum dak teles di pipindak garing emamel. Ayo le, bersama Mamat. Lene Lumajang, Mamat pengganong le. Le Probolinggo Mamat asisten Waranggono. Hei. Iya, ais. Ceglak. Jos. La. Ayo lepek seniore tandang. Aus. Cia. Perci. Ayo le kakang-kakangnya kokon megawe le. Ayo ger, iya. Belungan tuwek ger. Ayo. Lah, ayo le. Masih owner yo melo tandang mari gile tenang le. Ayo ger, pesona pengganon tuwek-tuwek ger. Iya, hei, iya. Ada Mas To yang pernah jaya pada masanya. Ya, ya la. Ya, ais. Yo, ayo la. Ayo, dikasih tepuk tangan yang meriah. Ayo le, nyambut gawe le. Ayo Mbak Gutim niki le. Lah. Matur niki. Ayo, wayahe sing duwe sayur balap tampil le. Mobil kerso Bapak Ibu tuan rumah dari DRE lagi nyawer tari bujang gano. Ayo lang ndak muni dewe kendange le. Hoi. Iya la. Ya la. Yo ho. Iya, ayo ger belungan tuwek ger. Iya. Ngaloran Mas ngaloran. Yuk. Ya. Ayo tepuk tangannya mana? Ayo. Sopo mana le? Iya, awas. Ayo ger. Belum tuwek ger, iya. Sopo mana le? Lah kok bose dhewe le. Ayo, bose Sar Dlojoyo iki. Ayo, Mas Iwan. Awas. Lane iki nger, ya, ais. Ho. Ya. Tepuk tangannya mana? Ayo ger, si tegas tibane ger. Ya, ais. Dikasih tepuk tangan saudara. Ayo la. Ayo. Ayo ger. Yo, was. Tepuk tangannya mana? Ais, hey. Om. Iya, ai. Hei. Yo la. Om. Ayo le. Gilir kumantos.
Ayo ger, mengkis mengkis. Ayo ger. Huh. Ya awas hati-hati di jogona. Disekeni sele. Ayo tekir Pak Sirian, tepuk tangannya mana? Dikasih tepuk tangan. Yo. Ayo dong, ojo kalah bisa gitu le. Hei, awas. Ayo Mas To. Dikasih tepuk tangan yang meriah. Ya la. Oca. Sopong ger. Awas. Ayo setelan lawas tampil mana le? Dikasih tepuk tangan yang meriah. Kedua pengganong yang pernah jaya pada masanya, ayo le. Golongan wong lawas es payet pisan le. Ya. Dan juga trompet sakti, ayo ger. Kembali dikasih tepuk tangan yang meriah. Yo la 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 la. Yey. Tepuk tangannya mana? Singo Sardulo Toyo. Hei. Hei. Singo Sardulo Toyo. Ayo ger, hati-hati ger. Oke. Balik dibantu. Ayo le. Atraksi susun, ayo sing dhuwur. Iya, ayo. Sing dhuwur disiapno pisan. Panggene dikira-kira dhewe le. Ayo ger, sing becik mana yo ger? Iya, awas. Ayo ger, sing dukur golongane wong kuno-kuno to ger, ayo ger, jaga le. Duduno, soleh pengganon tuwek-tuwek iki ger, iya. Guys, alon-alon berkelakon. Yo, ho. Awas dijogo. Hati-hati nak. Ayo sak cukupe le. Ayo li. Ijogo dhewe le. Awas hati-hati. Saya ngale. Takir Pak Sirian, tepuk tangannya mana? Singo Sardulo Toyo. Kembali tepuk tangan yang meriah. Hati-hati nak. Awas dijogo. Tepuk tangannya mana? Masih bersama Singo Sardulo Toyo. Sayo.
Yo, yes. Ayo ger nyambut kayak alon-alon ger. Ah, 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 ah. Was, cio. Yo, au, iya, au. Toto maju le. Yo lo, o, Untuk penonton jangan kemana-mana. Nanti masih ada bantengan berot. Terima kasih. Hoi, iya, au. Ayo dibuka sih gantosan, gantenan le. Hadirin sekalian yang kami hormati, satu penampilan tari bujang ganong yang sampun paripurna menghibur panjenengan semuanya. Dan masih bersama Singosar Dulo Jaya tentunya. Kali ini kami persembahkan spesial perform untuk Anda semuanya. Ada kreasi bantengan berot untuk Anda. Selamat menyaksikan. Ayo bantengnya dikencan alon-alon. Yuk, kita berot bareng-bareng Singosar Dulo Jaya. Asik. Oke, hoa, oke, ongker, oke, hoa. Yuk. Guys, Monggo mas, ayo bandengnya bejilebono. Ayo, adek Ahmad Magis, Tupano bandengan berot. Ayo le. Salam kero dari bulan. Iya yo. Salam ayo bandengnya dilebono kabeh le. Du angin depaaki salam kerong dari bulan. Salam rahmat ribu sayang du gede tretan Ayo. saja. Bandengnya segit dulu tuh geseng aloran ya. Yuk. Ayo sawer bos. Yuk. Sampai nyedeng bate Madura, rambi koneng kinar kacana. Esanta akembang tanjung, gaguil desa kona. Alang komani dadana, raden sedang raden robana. Aduh angin, Depaaki. salam kerong dari bulan. Salam sama kerebu sayang du gede tretan saja. Ayo, sing badhe nyawer bandeng berat bisa merapat. Dibunang dulu di silakan.
Asik. Yo. Sampai nyeteng kate Madura, tapi kane jinga kajengan. Tenang. Tegelang setengah jam, ngakui bina kisah kona. Anu mari dadana, dari sedang dari rohana. Aduh angin, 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 angin. Aduh, angin. Coba Pagi. salam Salam kero. dari bulan. Yo, cul. Salam rawat rebung Duh, sayang. Duh gede Capir. Katra Pinara. Yuk, cul. Ayo Mas To, kedudukannya Mas To. Gendodeno Dodeno. santri lulusan pondok Lulusan pondok. Aku Yo, berawal. cul. Aduh, duh. durung tahu di demok lemas. Ayo ngono. Tak rewangi Paran-paran. sarungan gawe sangka. Assalamualaikum Heeh. jawabe Waalaikumsalam. Yo. tak rewangi Wangi. kebet orang ngerong. Ada pasukan merah Singosari Tulojoyo. Macak sopan Macak sopan. ben koyo Ayo dong. capondo. Elah dalah suarku lali nyoblok. Jare piyapake aku koyo santri beko. Aduh, duh, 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 duh. Santri pekono. Singosari Tulojoyo lagi. Ada Mutiara Audio. Republik ya. Yuk, cul. Lombok kadang lurus kadang mengko. Cuma nomen kapok aku pengen oleh deno. Wis tau Jos. tahunan aku oleh dadi preman. Dadi preman. Meminto pasangan ben oleh bojo sing iman. Topat kapok lombok Hoi. kadang lurus Hoi. kadang mengko. Hoi. Hoi. Nomen kapok aku pengen oleh deno. Wis tau tahunan aku oleh dadi preman. Pengen topat tenan ben oleh bojo sing Ayo kita. Oh eh oh eh. Oh eh oh eh. Monggo. Sing badhe nyawer bantengan berot bisa merapat. Pertama korbanipun saking Bapak Senane sawer-sawer monggo. Didik Suwargo ki. Iwak jair tali tali, lek nyawer aja lali. Gendok deno santri lulusan pondok. Ise peramah durung tau ketemu. Tak rewangi sarungan gawe sangka. Assalamualaikum lakokno
gandengan dipersilakan. Ben koyo capondo. Capondo. Dilatalah tuaku lali nyoblos. Jare piyapake aku koyo santri beko. Aduh, beko jare. Oh, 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 oh. Ayo Pak Bos. Yo, tos, ah, oh eh, oh eh, oh eh, oh eh, oh eh, oh eh, oh ah, oh ah, oh, yo, oh, oh, oh. Ayo le, sampai ditumpakno dhewe le. Oh. Sobat kampok lombok kacang lurus kandang teko. Bunga rombeng kampok aku pengen oleh deno. Wis taun-taun Ayo diapit Widodoro. pengen tobat tenan ben oleh bojo biduan. Sobat kampok lombok kacang lurus kandang teko. Bunga rombeng kampok aku pengen oleh deno. Wis taun-taunan aku oleh dadi preman. Pengen tobat tenan ben oleh Ayo, terus le. Sobat kampok lombok kadang lurus kadang menggo. Mama. Bunga noben kampok aku pengen oleh deno. Wis taun-taunan aku oleh dadi preman. Pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Yuk lanjut kembali. Ayo neng Kiki. Golane no, ayo no. Ada pasukan merahnya Singosar Tulojoyo. Yuk, cul. Jaluk lebih mending aku sing ngalih. Yen kowe mati rasa andang ngomong. Aja makan toli karo selendangmu. Kowe jaluk Oslo, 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 Oslo. Ayo dijogole. Ayo mat. Bundake tepakno mat. Aja makan doli karo selendangmu. Anak kata-kata itu. Boyo lali nang Surakarta. Aku wis lali lek wis ditinggal dia. Lanjut mana Mas? Aduh dek, selendang biru. Makasih Mas Jalan pun. Sing ana Aturan ning pundakmu. Nias tempat kelereng. Semoga. Luntur tanpa warna bekas ning klambiku. Selendang biru sing ana ning pundakmu. Ilang ra bakal balik ning sing ilang bareng rasa tresnaku. Ayo Mbak Ero dong ngaloran iku ayo. Yen sere Mbak Ana iki. Yuk. Yuk. Col. Kowe jaluk lebih mending aku sing ngalih. Yen wis mati rasa endang ngomong.
Sekali lagi follow. Selendang biru sing ana ning pundakmu luntur tanpa warna Ayo Mas To. bekas Golongannya Mas To. Yuk. klambiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik ning tanganku ilang bareng rasa tresnaku selendang biru sing ana ning pundakmu luntur tanpa warna bekas ning klambiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik ning tanganku ilang bareng rasa tresnaku selendang biru Oke. Setelah ini masih ada tari dada merak, oke? Ho. Ah. Yo. Iya. Ais. Ayo. Ya. Oh, so. Oh. Oh, eh. Ah, eh. Oh, eh, oh. Oh, oh. So. Ah. Yo. Ya. Cha. Hey. Yo. Wah, hati-hati le. Yo, lo. La. Ayo. Hey, iya. Hey. Awas. Ayo le, dadak merak. Dipersiapkan setelah ini. Gambeleng. Oke. Satu penampilan Bantengan Berot Singosar Dulojaya sampun paripurna sudah menghibur panjenengan kesemuanya. Dan untuk perform berikutnya kami tampilkan kebiaripun tari dada merak Singosar Dulojaya untuk Anda. Selamat menonton. Semoga Anda terhibur. Terima kasih. Oh. Adik-adik sing hidup Pak Reo, mantun iki dipun sumanggaken dipersilakan. Nggih. Yuk. Yo. Hei, oh. Iya. Reo ge. Ya wis teko kemantene kendang ditumpakno ayo pondo rame bersandi Reo Singosar Dulojaya Kang Mas Iwan ugi kalian Mbak Ata saben niko pimpinan kita sesambi
ayo konco ayo konco rame rame amir sani reok ingkang bagus rupane Sartula Jaya kang dadi arane Mas Iwan Juragane baku krajan niku panggonane yo reoke bagus rupane Singo Sartula Jaya iku arane yo Mas Iwan curagane baku kerajaan niku yo desane ayo kanca rame-rame nonton reok Singo Sartula Jaya baku kerajaan panggonane Mas Iwan ning anak juragane Bapak Didi seneng atine nanggap reok Singo Sartula Jaya Caca Iwan curagane baku kerajaan iku yo desane ayo kanca rame nonton reok Singo Sartula Jaya Caca Iwan curagane baku kerajaan panggonane yeay reoke ya wis teko kemantene enggal ditumpakno nggih suwun sedaya putra putrinipun Bapak Didik Mahesa keluarga ditumpakne reok Singo Sartula Jaya nggih boten kesupen kalian tembang sing kepenak maneh di UTW kan masih monggo ayo le pengendang koran terbaru ini yo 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 Singo Sartula Jaya
Masya Allah. Yo. Singosar Tulojaya. Ada Rehan Kecil Grandong Junior. Yo. Ayo sing duwe PT Gasolin le. Yo. Ayo Casi, liri aneh. Ayo teman-teman itu kalau saya tuh boleh. Ah, Mobil kerso, Bapak tuan rumah kaki numpak reok Singosar Tulojaya, monggo pun. Terus Ger. Dipusumanggaken Bapak tuan rumah kangge numpak reok Singosar Tulojaya mobil kerso. Ugi sedaya para kadang utawi derek-dereke putra-putrine sing kersa numpak reok Singosar Tulojaya dipun sumanggaken. Ya. Yo. Ya pangendang hemat. Percaya sing duwe jajah desa Milangkara sampai Alas Purwo. Nggih. Di tembangnya bisa mana ya? Lagokno le. Able mana Able? Oh itu di sana orangnya. Ayo masuk.
duwe nang bose le. Yo, tos. Saking atiku wis kadung tresno kowe milih Nah, sumber situ boleh ae le. liya. Yuk bersama Singosar Dulojoyo Fiture Mutiara Audio ayo le. Koree gambar gomendul areke duduk kempul. Sing duwe PRN pegiat rengkek Nusantara. Gonan. Sing duwe senyum eksotis iki le. Hoi. Yo, hosa hosa.